Nimas Ayu, Negoro Angin. Kita persiapkan MK Music. Tak tempo sewelas sewa kilometer nusolawamu sing nate janjimu lining aku sawise rampung ke urusanmu. Ayo mbaknya kesini ya boleh. Untuk dari teman-teman mantan ya nih Mas ya. TKT masyarakat tahu ngalami adem minus siji mosara ditemoni nikahku mau pengen nili. Masa iya tuh nih Mas? Iya kepisah Iya nggak nih Mas? Gak MK. Kayak sayang kamu. Gak apa-apa. Gak cinta Dede. Isi kebayang-bayang, isi dadi kanangan, bekas samburan kulanmu, wangine isine atiku, isi tak kangeni. Wah isi Dede. Isi tak tunggani, MBN Audio. isi terus tak mengisi. Nimas, Nimas. Isi tak kangeni, isi tak tangisi, kenangan sing wingi nabur melayang-layang, terbang di atas awan, ingin melepas rindu sayang. Saben mana gerang angin, sayang tresnamu rasane wis ra mungkin, wis teko semenjak jaratan yang sing biyen tak kenal dadi wong liya. Ternyata Wetan saindah kembang tulip ning taman, goblokku isih sayang awakmu, ngerti ora suti ngancani jaman susahmu. Dik, Dalam Mas kamu cantik banget hari ini. Pita Tapi bohong.
Isih kebayang-bayang, isih dadi kenangan, bekas samburan kulano wangine isih ning atiku, isih tak kangeni, isih tak tunggoni, isih terus tak tangisi. Dimas Ayu. Isih tak kangeni, isih tak tangisi, kenangan sing melayang-layang. Masih deh. Terbang di atas awan, ingin melepas rindu sayang. Bersama MK Musik Indonesia. Tapi saben Kita selesai ya. Wih. tresnamu rasane wis ra mungkin, wis beda semenjak jarak teko. Tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya. Ternyata Iya. bangsa indah, kembang tulip ing taman. Isih sayang awakmu, ngerti ora sudi ngancani jaman susahmu. Goblokku, isih sayang awakmu. Nekurangin Dimas sudah. thank you, terima kasih. Santi Terima manis. kasih. Selamat ya. Satu bersamaan bersama MK Music spesial buat Mbak Manten dan keluarga besar.